Para winase sampun paring sabdo, pilih siji kang dadi garising pati, loro ketemune jodoh, telu tumurune wahyu, papat mundhaking pangkat, limo tumibaning nugroho. Kanyata yen kabeh wis kapurba, dening yang suksma kawekas, ya kang hamekasi ya kang tanpa wekasan. Kadya dening ari kalodhangan dalu mriku wonten adicara pahargyan Sri Atmaja putra temanten kekalih Diah Ayu Febria Nur Fitria Ratna SSI kalian Nak Mas Bagus Daru Nur Wibowo SPD. Hamiwiti Bapak ingkati adicara pahargyan punang pinanganten wonten ari kalodhangan dalu mriku tumuli badhe lumaksana tata rakitaning adicara panggih punang pinanganten gagrag Surakarta Hadiningrat. Binarung swaraning pradonga monyangrangin katon ana ganda arum katon hakebake jroning sasana pawiwahan ya sasana wiwaha ya sasana wini suda tindaking Sri Atmaja putra temanten kakanthi dening Rama dalah ibu dalah para sesepuh pinisepuh ingkang nderekaken tindaknya tumuju wonten ing sasana panggihipun nang pinanganten kekalih. Gebyar mawa tejo anelahi sumambirat pindha sarating Baskara ingkang mijil ing wayah gagat rayina. Saya dangu, saya cetha, saya caket, saya ngalela pagotingal catur netra tuhu candrané Sri Atmaja putra temanten kekalih. Mijiling kembar mayang cengkir gading amraati kinarya pralambang kembaring sih katresnan jati putra temanten kakung putra temanten putri. Pat kiblat papat manembah nyadong pangastawa saking Gusti ingkang murbing dumadi Hanuraga sirna larut sukerta sakit sarwa sumingkir sumanding katentreman lahir tulusing batin. Bios kembar mayang cengkir gading apraati hayu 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 rahayu. Saya dangu saya cetha saya caket saya ngalela pagotingal catur netra tuhu menika candrané Sri Atmaja putra temanten kepareng tumuju wonten ing sasana panggih temanten kekalih.
Pakutingal catur netra tuwuli badhe lumaksana adicara balang sadak ya balang gantal abebalangan gantal ingkang wirastan gondang kasih gondang tutur suluh lumah lawan kurepe dinulu beda rupane gini tunggal rasane sajuga mijil priya sajuga mijil wanita ya kang wis pinesti kang bakal dadya jatuh kramane. Tigan ingkang dumadi saking tembung tiga estu bilih lair urip lan mati wis dadi panguwasaning Gusti kang ngakirya jagat padha ing tlawah antigan pinecah amiji dadi kambang-kambang kumambang mungguing bokor kencana kang wis sarwa sarwi sinamping sekar Sri Taman ngranu padha ngranu wis ngarani toya padha ateges samparan ingkang garwa yekti kinarya gegambaran bektining jiwa raga putra temanten putri dumateng keng raka pangajab kuncara asmane temanten tansah anggambar arum kadya gandaning sekar Sri Taman kang wis yekti sarwa sarwi sinamping dening sakjroning bokor kencana pinilih. Lumeber berkah tumadah saking ngarsa dalem Gusti kang ngakarya jagat paringipun berkah saking Rama dalah ibu ingkang kinasih panjenenganipun Bapak Ahmad Nur Muhammad SH MKN dalah ibu Retno Yunitawati SH sinekepan sindur Sri Atmaja putra temanten kekalih ingkang awarni rekta lan seta minangka gegambaran wijining Rama dalah wijining ibu. Tumadah berkah lan barokah saking ngarsa dalem Gusti ingkang ngakarya jagat linambaran kebaing suka rahayu suka basuki wonten ing ari kalodhangan dalu menika tinata ing satataning kirap temanten
Tumuju wonten ing sasana pahargyan ya sasana wiwaha ya sasana winisuda. Minangka cucu ing ajurit ingkang kepareng badhe amapak tindaknya Sri Hatmaja putra temanten kekalih kepareng badhe lumarap tumuju ing sasana rinengga sasana pahargyan ya sasana winisuda. Nun Raka Mas Lili Agus Setiawan cucu ing ajurit ingkang kepareng badhe amapak tindak ing Sri Hatmaja tumuju wonten ing sasana pawiwahan. Budal boyong temanten tumuju wonten ing sasana pahargyan ya sasana winisuda wonten ing ari kalodhangan dalu menika. Paringipun berkah sih nugrahaning Gusti. Sinekepan sindur dening Bapak Ahmad Nur Muhammad SH MKN. Hanya rengi andharaken tindak ing putra-putri ingkang kinasih wonten ing ari kalodhangan dalu menika. Akan segera hadir menuju ke panggung pelaminan bahagia pada kesempatan malam hari ini. Mempelai berdua yang tengah berbahagia Ananda Febria Nur Fitria Randa SSI bersama dengan Ananda Daru Nur Wibowo SPD untuk dapat menyambut kehadiran sukacita cinta di antara kedua mempelai. Bapak dan juga Ibu, boleh kita sambut dengan tepuk tangan yang hangat untuk kedua mempelai yang akan segera hadir di tengah-tengah kita bersama pada kesempatan malam hari bahagia, malam hari yang penuh dengan sukacita cinta.
Sampun paripurna satataning kirab temanten wonten ing ari kalodhangan dalu menika kadhiraken dening Rama sekalian Ibu nun inggih Bapak Ahmad Nur Muhammad. Bapak Ibu sangya para tamu, para lenggah kakung miwah putri ingkang winantu ing pakurmatan rakitaning gati ingkang sajengipun tumuli badhe lumaksana adicara bobot timbang. Kebareng ing samangke putra temanten kekalih badhe kalenggahaken wonten ing jengkukanan lan ering nun keng bapa nun inggih panjenenganipun Bapak Ahmad Nur Muhammad wonten ing ari kalodhangan dalu menika ingkang bapa ingkang badhe amangku dene panjenenganipun Ibu Retno Yunitawati ingkang kepareng badhe amundhut pirsa dumateng ingkang bapa. Piye Pak, abot endi? Padha abote Bu. Kabeh wis padha abote ya wis padha tresnane ya Bune. Tansah paring berkah katresnan mboten wonten putra lan putra mantu amargi sedaya saestu badhe karengku kadya putra putri piyambak dening panjenenganipun Bapak Ahmad Nur Muhammad sekalian Ibu Retno Yunitawati. Kepareng jengkar sawetawis panjenenganipun Bapak Ahmad Nur Muhammad kepareng badhe anglengahaken sirihat maca putra temanten kekalih. Kinarya pangajab bilih anginipun badhe anggelar layar wonten ing madyaning bebrayan ageng tansah pinaringan bakoh kukoh ayom ayem tentrem pinayungan dening Gusti kang ngakarya jagat. Insyaallah bismillahirrahmanirrahim sepisan kanggo saklawase. Guna tampa kaya kacar kucur rakitaning gati adicara pangging punang pinanganten wonten ing ari kalodhangan dalu menika sebagai tanda, sebagai wujud tanggung jawab seorang pria, seorang imam dalam keluarga, dalam rumah tangga untuk dapat memberikan dan juga mencukupi nafkah lahir maupun nafkah batin kepada istri dan juga putra-putri tercintanya. Wos jendar kacang kawak, deli kawak, jagung kawak, arto pralambanging bogo, kasunta ing pangkon ingkang garwa, katadahan mawi sindur ingkang ngawarni rekta lan seto. Uang koin yang merupakan lambang dari sebuah kesejahteraan, biji-bijian yang merupakan perwujudan dari kemakmuran. Atas harapan doa dan juga restu dipanjatkan untuk kebahagiaan kedua mempelai senantiasa diberkahi, diselimuti oleh kebahagiaan, kelimpahan berkah, sejahtera dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasiling tompo koyo laju badhe kapisungsun dumateng Ibu ingkang kinasih nun inggih Ibu Retno Yunitawati, Ibu ingkang pinitados bau reksa minangka kawigdadaning keluarga. Kadyapun wewarah pepeling pemut katur putri ingkang kinasih
tansah gemi setiting ati-ati yo nduk anakku Yonggere Febria Nur Fitria Ratna SSI. Paripurno ngaturaken hasiling tampa kaya ingkang kepareng sampun katampi dening Ibu Retno Yunitawati kepareng badhe kalanggaken wonten ing sasana sakawit tumuli badhe lumaksana adicara dahar walimah ya wis ngarani dahar kembul sesarengan. Mengku werdi tumuju mring Pangeran wonten ing ari kalodhangan dalu mriku golong gilig geleging cipta sembodo ingkang sinedya atut runtut reruntungan golong gilig geleging budi sayek saeka praya sayek saeka kapti sebagai lambang atau simbol yang bermakna akan selalu seia dan sekata di antara mempelai berdua. Bahagia seorang suami juga merupakan bahagia seorang istri. Begitu pula sebaliknya, saling memiliki dan juga saling memupuk rasa cinta kasih di antara mempelai berdua. Bersama-sama akan merasakan cinta, bersama-sama akan merasakan bahagia. Kaparian ngunjuk tirta wending Sri Hatbojo Putra temanten kekalih estu pilih linambaran kanthi weninging ati kang suci bilih sedaya kandha solah bawa tindak tanduk munamuni sedaya badhe kapenggalih kalaksanan kanthi eninging cipta manunggal dhateng Gusti kang kakarya jagat nuninjih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kita ningkati salajengipun badhe lumaksana adicara bubak kawah kanthi ngunjuk rucat degan kinarya pangajab ing pralambang ngrucat anakku kang isih legan kanthi sarana rujak degan wonten ing ari kalodhangan dalu menika ingkang badhe dipun unjuk dening Ibu Retno Yunitawati dalah ingkang bapa ingkang rama ingkang garwa nunggih panjenenganipun Bapa Ahmad Nur Muhammad. Sasampunipun ngunjuk rucat tekan menika bilih kepareng ingkang samangke Ibu Retno badhe mundhut priyarsa dumateng ingkang garwa piye Pak rasane? Seger sumyah, Bu. Seger sumyah sumrambah marang wong saomah berkaing pamuji dalah rahmat berkaing Gusti lumeber dumateng sedaya garwa putra
lan sedaya keluarga. Telah lumeber katur dumateng ingkang putra-putri ingkang kinasih. Nun inggih putra temanten kekalih. Paripurnaning adicara bubak kawah nyarengi rakitaning gati upacara pangging punang pinanganten gagrag Surakarta hadining rat wonten ing ari kalodhangan dalu menika ingkang keparing ingkang ambu gati amku karso nunjih Bapak Ahmad Nur Muhammad sekalian Ibu kepareng badhe amapak rawuhipun kadang pisan sutresna nunjih Bapak sekalian Ibu Basuki Eko Sadoso kepareng badhe mapak laju kadherekaken tumuju wonten ing sasana pawiwahan. Kebareng sawetawis jengkar saking sasana pawiwahan ya sasana wiwaha ya sasana winisuda jengkaring ingkang ambu gati ambu karsa nun panjenenganipun Bapak Ahmad Nur Muhammad SH MKN Ibu Retno Yunitawati SH kebareng amapak rawuhipun kadang pisan sutresna nun inggih panjenenganipun Bapak Basuki Eko Sadoso dalah Ibu Sri Yuwati ingkang sajengipun laju badhe kadherekaken tumuju wonten ing sasana pahargyan. Mangayu bagyo rawuhipun Bapak Basuki Eko Sadoso sekalian Ibu kepareng rawuh tumuju wonten ing sasana pawiwahan. Membersamai hadirnya kedua orang tua tercinta dari sang menantu, yaitu beliau Bapak Basuki Eko Sadoso dan juga Ibu Sri Yuwati, untuk dapat berkenan hadir menuju ke panggung pelaminan bahagia pada kesempatan malam hari ini.
kebareng tumuju lenggah wonten ing sasana pawiwahan wonten ing Ari Kalodhangan dalu menika ingkang kepareng ing samangke hanjang kepi tumapak ingkati adicara panggih temanten gagrag Surakarta wonten ing Ari Kalodhangan dalu menika pisowaning putra temanten kekalih kepareng badhe lumarap marak sowan ngabiyantara wonten ngarsa bapa dalah ibu lumantar adicara sungkeman. Kinurmatan unggeling gending ketawang Ibu Pertiwi nyarengi pisowaning Sri Hatmaja putra temanten lumarap marak sowan ngabiyantara wonten ngarsa Bapa Ahmad Nur Muhammad dalah Ibu Retno Yunitawati. Tangkeping asta sumembah ing jengku kanan sinartan aninging cipta rumasu ing sanubari nyuwun pangestu Rama dika sowan ngaturaken sembah sungkem dika katur Rama ingkang kinasih paringipun berkah barokah pamuji dalah pangestu kaparingaken katur kagem putri ingkang kinasih. Karena ridho Allah tergantung dari ridho kedua orang tua, khususnya ridho seorang ibu. Karena doa seorang ibu adalah doa yang akan mengetuk pintu-pintu langit agar doanya dapat didengar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sembah nuwun Ibu, terima kasih Ibu, terima kasih Mama atas segenap peluh, darah, dan juga keringat yang telah dikorbankan untuk mengandung, melahirkan, mendidik, dan juga membesarkan Ananda hingga saat ini. Rasa bahagia sekaligus haru turut serta hadir mengiringi teriring doa dan juga restu untuk putra putri tercinta, putra putri terkasih.
Paripurna nglaras padha wonten ngarsa Bobo sekalian Ibu Ahmad Nur Muhammad kepareng putra temanten kekalih badhe lumarap marak sowan ngabiyantara wonten ngarsa Bobo sekalian Ibu Basuki Eko Sadoso. Kehadiran sosok seorang ayah sebagai seorang imam dalam rumah tangga, sebagai suri tauladan bagi putra laki-lakinya. Segenap wejangan dan juga pesan dititipkan kepada sang putra kebanggaannya, yang pada kesempatan malam hari ini hadir bersama dengan seorang wanita yang telah menjadi tambatan hatinya. Sebagaimana doa yang juga dipanjatkan oleh putra-putri tercinta, semoga senantiasa Bapak dan juga Ibu senantiasa diberikan umur yang panjang, selalu diberikan kesehatan, sehingga selalu dapat mengiringi dan juga menyaksikan setiap langkah perjalanan cinta bahagia putra-putri tercintanya. Tumadah berkah saking ngarsa dalem Gusti kang ngakarya jagat nuninjih Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring berkah ridho katur kagem Sri Atmaja putra temanten kekalih satembah menapa ingkang sampun dados panjangka prasetya Sri Atmaja putra temanten kekalih talah keluarga sedaya sampun saged kasembatan wonten ing wekdal dinten menika. Paripurnaning tumapa ing gati adicara pangging punang pinanganten gagrag Surakarta hadiningrat wonten ing ari kalodhangan dalu menika nyarengi purwakani gati adicara pahargyan anggenipun ingkang hamku gati hamku karso nuya panjenenganipun Bapak Ahmad Nur Muhammad Esa MKN, Ibu Retno Yunitawati Esa anggenipun Amini Sudo Mahargya Siwi putra putri ingkang kinasih wonten ing ari kalodhangan dalu menika. Sewu agung ing panuwun katur dumateng kadang-kadang ingkang kepareng mijil saking Nur Gria Ayu Wedding minangka juru sumbuga pamulas wadana dalah ingkang pinitados meratitaken tumapa ing gati adicara panggih wonten ing wekdal dalu menika.